Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Pagi ini saya berkunjung ke kandang Pak Wagirin di Boro Jambangan, Desa napa, Pak? Desanya napa, Ibu iki? Saptorgo. Oh, sugeng enjing, Pak Wagirin. Pripun kabare? Baik, baik. Oh, mpun mulai tandang nyambut damel ta, Pak? Dereng. Oh, dereng blas. Winginane pun. Dek pundi? Pemantun kilane Manesi. Oh, pirang kesuk, Pak? 6 kesuk. Pak yo lah kula mboten wonten informasi. Aduh, eman 6 kesuk berarti 6 dino, Pak. Nggih. Oh. Loh, Pak, ngapunten. Niki anyar ah, Pak? Nah, niki nggih yugane niki. Yogane sing nika ah? Nggih. Kali niku. Nggih. Oh. Loh. Halo, Mama. Aduh. Mama gawa tape, Bro. Delok, Mas, tapene, Mas. Waduh. Eh. Niki pun pinten wulan nek tumekan saniki? Niki sekawan wulan. Mpun mangan. Pun. Oh. Ndung kula keluwi ngene kok. Oh, nggih. Loh, Pak lah ngeluwi saged kiambak ah? Nendek. Ngengken kula. Oh, Mboten mentolo. Niki bolong. Nggih. Oh. Mboten mentolo kula. Ngengken sinten, Pak, lek ndek mriki? Lah niki tangga-tangga niku. Oh, saged sedaya. Saged Oh, sedaya. alah. Nah, iku Mama bikin tape itu, pung bosok tapi enak. Loh, Pak, sing didamel tandang gawe wingi sing pundi? Niki. Pundi? Oh. Loh, Pak kok kantun kalih? Kula sade. Loh. Sing pundi? Sing ireng ya, Pak? Nggih Sing sing ndek mriki. sing sungune congkrong. Oh, sing sungune congkrong. Nggih. Pajeng pinten, Pak? Pajeng 17 seprapat. Mbok, kapan iku? Wonten lek ne kalih wulan. Mumpun kalih wulan ah. Nggih. Oh. Sakniki dibeto tiange nggih. Nggih ditumbas Rudi. Ajenge kutha tangeti sama wis anu. Pak, niki kan dangu mboten napa? Mboten didamel Nggih, di kandang tok. nggih. Terus kalau winginane kan didamel, Nggih. mboten ngowos ah, Pak? Mboten, Mboten ngiler? mboten. Oh. Lah niku sing hasilnya kalau wingi mboten ditumbasaken beng malih ya. Mboten, Soro nggih, mboten wonten sing ngarit. ngrancangi ngrumput. Oh, gedhekno niki mawon Nggih. nggih. Iki ya bakal iso dicair. Nah, ini. Nah, ini mau dibesarkan. Pak, kita coba bicara nih. Kalau wingian kemarin kan ada kejadian, saya itu ngikuti Rudi, Pak. Ya, Iku sapi udah gebrat, Pak. Nah, kayak ketok sesuatu sing anu. Nah, emang sapi ku lebih tahu dah, Pak, daripada orang. Lah gebrate niku ten pundi? Teng celake tol mriko lho, Dik. Gondomayi mriko lho. Gondomayi. Wah, nah ten mriku biasane rada-rada anget. Oh, anget. Loh, Pak, sapi ku luwih krosoan ah, Pak. Lebih Nggih, terasa. Titian sapine kali tiange. Oh, nah, selama jenengan apa? Nyingkal apa itu di tempat-tempat yang kira-kira wingit itu pernah nggak sapi sampan itu merasakan sesuatu gitu? Kalau Pengalaman dari dulu lah. sapi saya nggak tahu. Heeh. Kalau saya yang diuncalno tahu. Diuncalno itu dilemparkan. Ya, ya dilempar seperti dijunjungi. Heeh. Di cemplungan curah Di mana itu? di jalan bandara. Di jalan. Loh, Emang kembar itu. loh, kan rame itu, Pak. Iya. Oh, tapi emang angker. Nah, saya kan meluku Meluku ya. sebelah itu. Heeh. Nah, saya puter ten pojokan itu langsung kayak di junjung. Lu saya ada di curah itu, Oh. di laren Itu kejadiannya tahun berapa, Pak? Tahun kira-kira sudah Sudah rame apa masih sepi? Seperti bandara itu sudah rame apa masih sepi? Sudah. Udah rame. Ya, sudah ada itu. Udah penerbangan Ya, itu. sudah Oh, penerbangan. berarti nggak lama toh? Ya. Ada 10 tahunan? Enggak ada. Belum, Belum 10 ada. Tahunan. Itu sekitar jam berapa, Pak Rin, jenengan nuntun sapi niku? Sekitar jam 8.30. Itu mau kemana, Pak Wagirin? Itu mluku. Loh, sudah dipasang. Ya sudah, mau sudah Berarti selesai. Sapinya udah dipasangi semua. Itu saya kurang kurang Berapa lari? Kurang dua teraan itu. Oh, dua Rong teraan. Oh, rong teraan. Kurang rong teraan itu udah pulang. Oh. Terus zaman itu mau istirahat, Ya, puter kan. Puter. Kan pinggiran. Pinggiran, minggirin. Tentean. Nggih. Pinggiran itu yang puter. Nah, sapi dibelok ini langsung sapinya sudah belok, saya junjung pung. Loh. Oh, jadi Ya, saya tetap megang pecut. Loh, tapi kendalinya sapi udah lepas. Lepas, oh, sapinya ada di kedoan, ada di dhuwur, saya di laren, sapinya mandek. Oh, sawarin. Iya. Sampai gitu. Saya munggah, Heeh, naik, Munggah. heeh, munggah. Munggah nang kedoan, nggak bisa. Jadi munggahnya ke embong. Oh, munggahnya ke jalan. Iya. Karena kedoannya terlalu tinggi ngoten nah. Loh, sik, Pak. Waktu sampean dilempar iku sadar gak, Pak, sampean? Ya sadar, Mas. Waduh, aku diuncalno. Sambil ngomong gitu, gitu kan. Waduh, aku diuncalno, kula ngoten. Oh. Lho, betul nggih kula cekel, untungnya kula mboten tiba, pancet ngadeg ten laren. Loh, Pak, itu kira-kira sama dilempar dari posisi buntut, sama kali nyekel buntutan, masih pegang buntutan. Iya, Itu dilempar ke arah kiwa apa tengen? Tengen. Ten pojokan persis iku ten laren. Oh, kira-kira berapa meter, Pak, ngelemparnya? Kan Dari posisi ini. Laren iki kan tepine kan laren udah. Oh, Wong istilahnya itu telagur. dicegurno ya sampean, Pak, ya. Dijunjung. Heeh, dicegurno teko daratan nang laren. Terus itu waktu diangkat itu sampean lihat siapa yang Ya angkat? enggak ada. Oh, tapi sekarang udah sadar ya. Iya. Oh, iki pasti. Ah. Loh, ini loh kayak gini itu saya sudah Sadar lek. sudah, waduh, aku diuncal. Sama sadar lek itu makhluk halus ya. Oh, iya. Matur ngoten. Niku angsal kene sak wulan. Dengkul kula mboten saged tekuk. Gara-gara kejadian itu. Oh, mboten saged nekuk. Matur ngoten. Kok sampai 4 wulan kok tasik mboten saged mawon. Kula Bados obat. Nggih, ten Tombo. tiyang tuwa. Oh, Kula tiyange ngeten. Waduh, lha iki wis suwe nole ngono. Waduh, ya wis anu, Mbok, wis suwe ngene, Mbok. Anu, lah pugunge ae wis ana wohe, kula ngeten kan jadi pugung niku. Ngoten ngoten ngeten. Oh, niku anu di anu di tegalan di pinggir embong, di pojok kidul. Iya, Mbok, ini aku nduk lah di tang laren. Oh, mboknya itu tahu ya. Di mana, Pak, mboknya yang nambani itu? Orang Dengkol. Orang Dengkol. Akhirnya dari mbok itu disembuhkan. Ya di Kasih syarat-syarat. Ya, syarat dengan buat yang ngriku. Anu buat yang ngriku ternyata kok tasik dereng Sembuh. Dereng sembuh. Kula ngeten ten kanca kula. Waktu iku lho anu dek kono dek terus marono dek anu iku dek kongkon buat dek kono. Lah terus marono sing kancaku ngene. Lah riko dhewe gelem ta? Dek kei mangan diuncalno. Oh, heeh. Dek kula dikatakan manten manten kula betaken 200 niku. Oh. Ajenge maghrib. Nggih. Sampeyan disemoni kali rencang Ya sampean ngoten. Nggih, disanjangi Nggih, ngoten. dielingaken. Nggih. Oh, gelem ta? Mangan Aku diuncal mangan. tuh. Uncal ngene dikei mangan. Matur ngoten kula patosaken duka ratus niku. Nggih. Sampean syukur Nggih, mriku. Kula syukur teng mriku. Oh. Matur ngoten waras. Oh. Mantun syukur niku langsung waras. Nggih. Ah. Lah, matur ngoten. Halo, Bu. Matur ngoten anu. Napa teng griya mriki? Ah. Mambu arus napa ngoten niku. Oh, baunya nggak enak. Nggih, enggak ke rumah. enak. Matur Ah, ngoten terus? Kula tingali teng sore karpet mboten wonten napa-napa. Matur ngoten kula ten niku mboten wonten, tapi lek teng mriki mambu ten ngalih mriku mboten mambu. Oh, mek dek pas deh posisi niku. Niku hari hari keberapa setelah sampean disanjang mantun dupa ratus niku? Kira-kira satu bulanan. Oh, lama berarti, Pak, ya sampean kena itu ya. Matur ngoten di yasini kali juga Oh, kula. nggih. Yasini ical. Ah, dibacakan surat Yasin, hilang udah. Nah, Sampai sekarang. Sampai sekarang. Oh. Terus marino sing yuga kula sanjang tiyang pegawai rumah sakit niku. Wah, anu bapakmu anu yo tau obong-obong. Nggih, ngono. Nah, Pak, waktu sampean dilemparkan itu perasaan sampean kayak apa, Pak? Iya, biasa. Oh, nggak takut ya? Enggak. Oh, ya. Nah, itu saya itu dilempar itu, waduh, aku diuncal. Oh, sambil ngomong gitu. Tapi nggak ada perasaan takut ya? Enggak. Malah biasa ya? Ya, Pak. Saya kan sudah itu dulunya itu Oh, sudah Wingit. Tahu. Wingit. Wong itu yang ponjo tebu yang ya gulung-gulung. Berarti Pak Wagirin udah tahu kalau situ memang wingit itu. Oke, Warin, matur nuwun. Nah, demikian cerita mistik kita di lahan bersama Pak Wagirin dan Mama Wagirin. Nah, demikian saya akhiri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.